Blas, ora dikeki aku. Betul Mas Riki? Ayo. 400.000 dimbak dhewe apa enek. Tresnani blenjani janji apa ora eling nalika semono kebak kembang wangi jroning dada. Tresno ora ngira saikine citra. Maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mangkene remo ati iki yen eling janjine ora ngira jebul lames wae. Kebacut tresno ora ngira saikine citra. Ora ngira saikine citra. Citra sudah Mas Uli. Citra sudah diaturkan ya. Spesial untuk Bunda Parti dan juga Bapak.